Silukrama kaadhep dening Prabu Sidapeksa. Mangkono saka kuwi pangandikan ingkang dereng kawaosan monggo enggal pirsani wonten TKP. Ing sawah para penduduk bodho nglakoni pakulinan kaya biasane. Banjur dibuka pacelaton dening penduduk siji. Yo, awakmu. Panas lan campur dengan iya kakak, Allah, ini semua ya ampun. Konco-konco iku padha sambat. Lah iya ta. Iki ta udah sama. Sidapeksa, apa kowe ngerti kahanan nang kene? Nggih, Prabu Silukrama. Kula ngerti kahanan wonten mriki. Nanging kula tetap ngabdi nganti tekaning pati marang panjenengan. Kowe aja berpikir. Soano ning Prabu iki. Kowe tak utus untuk sebenarnya. Namanya itu kemarin. Apa Sidapeksa iso nglaksanakake tugas kanthi apik? Nggih, Prabu. Amargi Raden Sidapeksa menika tiyang ingkang tanggung jawab. Sidapeksa banjur nemoni utusane. Aku diutus dening Prabu Silukrama supaya njupuk Cupu Manik Kencana marang Bathara Gandhi. Mula saka iku, ayo melu aku. Iya Raden. Sawise nindakake tugas, Sidapeksa banjur nyedheki Sri Tanjung. Sri Tanjung, rasa tresnaku gede ning sliramu. Kenapa Kang Mas Sejatine aku diutus Prabu Silukrama nyuwun Cupu Manik Kencana dening Bathara Gandhi. Apa sampean mboten napa-napa tak tinggal? Mboten apa-apa Kang Mas. Sejatinya kula mboten mila. Nanging amargi niku titah saking Prabu Silukrama, mboten apa-apa Kang Mas. Matur suwun Sri Tanjung. Nek ngono aku budal saiki. Nggih, hati-hati Kang Mas.
Kulo kalian Cemil badhe teng ingkang rumiyin. Ini yo Sri Tanjung. Tekaku iki mau saperlu ngangkat sliramu dadi permaisuriku kang koloro. Uremu bakal luwih kajen. Kepriye gelem yo? Duh, Sinul. Kulo namung terus menapa beksa. Yen kowe tak sedo beksa. Sae kula lagi lantas badhe karo beksa Sinul. Lagi sepisan iki ana raja ora kasembadan sediane. Aku iki penguso. Ora angel nuduh fitnah marang sliramu. Kula sedaya beksa badhe nyuwun cukup maneh Jono. Situ pakso. Apa kau harus rusak kasuargan? Apa kau berani melenceng? Apa kau harus ditinjek rokok? Kaulah sudah pakso. Kulo boten wonten niatan rusak kasuargan. Kulo namung difitnah. Duh, romona kulo. Duh, para bepunden. Pandhawa. Apa? Nyapa kowe nyeluk Raden Nakula? Pernah apa kowe karo Raden Nakula? Kula mila putranipun Rama Nakula dening para Pandhawa. Kita bisa korangin. Apuran aku ketulun. Ulun yakin lamun Pandhawa ora duwe usik usak. Lamun sira irokati sira pitenae Prabu Silukrama. Mula saiki baliya marang negerimu Sindurejo. Aturna cukumane iki marang Silukrama. Matur sembah nuwun Bathara Gandhi. Hukum tunggal, saiki beliau menyang negara. Gunakno cukumane kencana kanthi sae. Saiki beliau. Sawise teko ing negara Sindurejo, Sido Beksa banjur nemoni Prabu Silukrama. Nanging saliyane kuwi, Sido Beksa krungu warta kang ora becik saking Prabu Silukrama. Terus pripun ngabare? Ngene iki kabeh penduduk iki padha kenaan loro. Ora apa to? Yo sapa iki? Ora enak kabeh. Lah ngoten niku lho. Ora sore maneh. Surat jelas. Oh, iki apa? Seto yo. Piye ceritane enak apa? Balik Dina sing endi? Dina Sing awake super ya, Dok. urusan saiki. Nuwun nuwun. Sampeyan sapa le? Kula Sido Beksa. Kula teng mriki diutus ngobati para penduduk Praja Sindurejo. Walah. Monggo.
tugas kula. Prabu Silukromo, niki cukup manik kencono. Bungah banget atiku dene kowe wis bisa njupuk balik cupu manik kencono. Nanging ora suwe garwamu kok tinggal, jebulmu dheweke nglakoni zina. Mula pantes kok pegat utawa kok pateni. Milo Gusti. Sawise krungu warta saking Prabu Silukromo, Sida Beksa banjur muring-muring marang garwane tanpa ngerti kaleresane. Sida Beksa banjur mateni garwane. Dia marah-marah, sira sesapa yang ini. Ayumu wong ana ing tata lair. Nanging batinmu reget ngungkuli peceren. Sira wis lakudah. Dina lan sedeng sasone gak tinggal. Apa wis minggir keblatmu? Keparat. Ora ana paukan liya kang wanita sing kajaba. Kudu mati saiki. Nanging tidak ana yang sawise aku mati ana pundhut bajin ateges pandhapamu bener. Dene yen mengko ana gondo arum wangi padha aku ora nyekake aku saiki ateges pandhapamu sing salah. Ora usah kakean alasan. Kowe kudu mati saiki. Bathara Gandhi banjur maringi petuah marang Sida Beksa. Saiki budal menyang taman ing Padepokan Prangalas. Nggih, Bathara Gandhi. Sida Beksa kobongan banjur marani Prabu Silukromo. Dah, balik mlaku ki kae disawang kae napa kae lah jembrut kabeh. Ono kae biadem. Gusti kae foto Mas ya Allah Mas. Sama jujur delokan kae rono. Kae delokan rono rasa balik pisan tapi ono ndang. Ana apa to, Dik? Ndak ngerti aku sama delokan. Tak dilok dhisik. Perang ono Pak. Tak iwangane. Ono dadi rasa balik pisan, ndak. Silukromo, kau wani-wani kowe fitnah bojoku. Wis minger geblakmu, Kowe wani nantang sesembaranmu. Ojo nantang Sida Beksa, nek ora bisa nugel bunine Silukromo.
iki balesanku Silukromo. Sri Tanjung, Kamas, Sri Tanjung, Kamas. Sri Tanjung, aku njaluk ngapura. Kabeh salah luputku. Wis percaya karo keparan Silukromo kae. Kang Mas, mboten napa-napa. Halo. Iki piye? Ora kenal. Lek malekne piye? Wadah. Halo guys, di sini kali ini kita akan mengunboxing Iki Aku kurang tahu loh mlebu anu kamera. ini kameramen kita Erino Widi Lestari. Iki piye iki? Yo wis terus ngomong kok. Endi? Anune. Nge video. Yo kuwi wis video. Masa? Weh, ya Allah, iki wae wis video to. Alah, ngono to. Oke. Ndak roh coy, sepurane. Cah iki piye? Langsung meneng ya ngomongnya. Hepe. Yo darahmu wis piring. Ini masuk ada. Belut mata. Ini adalah syuting kami di Yuk silantek. Taman Basuki. Bang Roy. Bang. Hei, Bang. Bang kemana Bang? Hei, Bang. Dan Bang Egi. Bang Egi, Bang. Sek. Mar. Dia, inilah dia adalah sutradara kami. Sek. Fit, kowe dadi apa Fit? Fit, kowe dadi apa Fit? Aku jadi apa-apa. Aja ditutupi to. Cantiknya hilang kok. Batune. Kameramen. Kameramen. Nyonya wes. Batuk. Ayo. Astaga. Iya, wes. Ayo irong tang. No. Siapa bawa sih? Bebe. Beb suwal kuangel, Beb. Perangi nyalon-nyalon nih. Anu sing lo si dopok suara lu perangi nyalon-nyalon. Oh, nyalon-nyalon perangi. Apa sih perang? Nek terakhir. Calon tau ora kabeh. Cat. Kuat lo. Cok. Roy, iki maju. Kowe piye lo yo? Siap. Oh, bar aku bar niku sak bar iki. Iki berapa? Ayo
ya. aja wong edan ngono. Sido peksa. Hah?